Oh, iku lho iwake. Sopo ngomong hok iku? Wah, angel. Dengklono. Umpannya apa, Ade? TP Menjas. Oh, TP Menjas. Ya, alon, alon. Wah, kok guru ketok gini aja lo, alon. Mulai banter, ya, alon, alon. Alon, li. Alon. Pola, wong urip. Gak urip ya, gak pola. Ayo, alon. Oh, ayo. Rile, wis dijoko ta. Wis dijoko, rile. Oh, masuk iki. Mbok, masuk li. Pokoke gak umpan telek ae lho. Ah, angel. Oh, laru. Mbok ngalor. Lho kok nganu ganti. Ayo terus. Oh, sepuluh 5 kilo rek. Ayo, terus. Oh, 5 kilo iki lho, mbok. Papone rek, iya. Alon, alon ayo. Endi, ayo. Ayo, endi. Sono. Gak usah sabar, wene sabar biasa cekel kok. Ayo. Rile gak mlaku ngono jare wis. Wah, angel. Dingklukno titik. Ayo, gak watik jaring-jaringan. Oh, wis kulino gak jaring kok Oh iya. Mbok babon ayo alon alon. Mbok taek. Alon alon alon. Alon Adi, alon. Oh, mlayu maneh. Ayo mlayu maneh alon alon. Mbok mayu maneh. Umpan apa Pak De? Menjes, tapi pikir telek. Hahaha, angel. Yo. Gosong, gosong, ayo. Wah, maju terus bayi wak dan bak. Oh, tambah wak. Iya, keden iwak itu. Oh, no 5 kilo itu. Mbok, ajar, ayo. Ajar, ayo. Terus ajar. Hancurkan, Pak De. Ayo terus. Ojo ndang ae sedikit diklukno. Heeh, iwake mlayu werot iwak urip. Ya mati ya gak mlayu. Ah, angel. Ayo. Terus mbok 5 kilo 5 on, 5 gram iki lho. Kelek padhe rusi hari ini. Jemu apa? Akad pon mbok malam Senin Wage. Ah. Kok mlaku maneh, Bapak cek kapok ayo. Cek pegel ade terusno. Ayo. Sapa ngomong hoki ku? Iki lho iwake iki lho. 5 kilo, 5 on, 5 gram. 5 mili. Mau sampe ngeden-ngeden ngene alon ade. Kemeng dikenteni ta? Mbok kem. Wes, ojo mudun dorong. Iwak garak nang mlayu, nek kon mudun ku. Oh, melok ae. Wes, wis angel. Oh. Umpan apa, Drong? Mateng aku wes. Ayo terus ajar. 5 kilo lebih, 5 on. Nah, 5 gram. Ah, 5 mili. Ayo. Terus. Rodok dikencengi titik. Ah, mbok asik yo tepak to. Apa? Apartemen ini barang ketok ngene. Iwake ndelik ae. Mbok, ayo terus. Wis ade. Wis teler iki, temen. Lho katut. Rodok dikencengi titik, Roli. Mancing kemeng iki soro. Wes kemeng.
Ayo terus. Ajar Pak De. Minggir. Hancurkan. Minggir ono karang kok minggir. Ya piye? Ayo hancurkan. Lho. Kekedeni iwake paling ya. Mbok sawek meceng-meceng ngene lho. Mbok angel. Ayo. Umpan apa Pak De? Telek. Ayo. Car terus. Hancurkan. Pokok jong lebih sak jam. Mbok. Kak. Kene, oh senar 36 kok. Senar 6 lekor iki, Pak. 6 lekor. Senar 6 lekor mateng. Anda sudah berpengalaman mungkin Pak ya. Mancing di sini ya. Sudah pernah dapat berapa kali Pak sebesar ikan-ikan? Iki duduk senar jakir, Cak. Senar jakir sambungan, Cak. Iki asli senar toko, Cak. Wah, angel. Oh, senar sambungan. Ya apa? Diduk no. Lho, iwake lho. Lho, iwake. Oh, iki lho iwake. Oh, iki lho areke iki lho. Sapa ngomong hoki ku? Wah, angel. Dingklukno setike. Setike dingklukno, Le. Setike dingklukno. Umpan apa, Drong? Mateng aku. Wes. Yo, terusno. Jar terus. Aja rame-rame mari ngono dibuka, Rek. Banyune nyonyor aku. Ngel. Terus. Cocok cocok iki mata. Klo iwak iki lho. Terus. Munggao. Terus. Ayo bagio. Bagio. Apa silite? Buntute, Cak. Ojo dicekel senare lepas. Ojo dicekel senare. Iwak basir ini. Oh. Alon-alon. Silite ae. Iki lho, alon-alon. Iki lho iwake sapa ngopong hok. Sik. Oh, telak iki telak. Lunyu. Oh, angel tak ceguri kon kok. Ah, cek. Oh. Lho, cek wis aja cekel ndase. Lho, kandhane. Lunyu. Cekel butute lunyu kok. Cekel iki lho. Ali bu. Alon bak. Lah ngene lho. Wah. Seret tangan loro angkat. Wah, dinaikkan oleh saudara Bagio. Mbok, teko ndi Mas sampean, Mas? Kedung Sroko, Jombang. Sampeyan kok ganteng, Mas. Umpan apa, Mas? Semen enggak, Mas? Si. Oh, Pak De umpan apa, Pak De? Telek.